Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang marem nggih jawabanipun kersane mboten ngantuk kula wangsuli melih. Bapak-bapak sing jawaban salame kenceng kula dongaaken muga-muga duwite akeh. Ibu-ibu, mbak-mbak sing jawabane kenceng kula dongaaken muga-muga ora patek seneng duit, kersane irit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Dateng para alim, dalah para ulama, para kiai, para guru-guru, sepuh bini sepuh, haji sepuh, bil khusus Romo Kiai Haji Ainur Rafiq Zain, Romo Kiai Haji Adri Abdurrahman, Romo Kiai Rohamin, Romo Yai Husain, Romo Yai Nur Hendi, Romo Yai Yanto, dalah Romo Yai Husni selaku pengasuh Pondok Pesantren Miftahun Najah, dalah Ibu Nyai sedaya ingkang kita dherekaken pitutur semburipun kita cadung-cadung barokah pangestunipun. Ugi tokoh-tokoh masyarakat ing laladan tahunan, Bapak Petinggi, Bapak Haji Muhadi, dalam konco perangkatipun kang mugi tansah pun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Sedaya para wali santri, Bapak Ibu ingkang sami rawuh rahimakumullah wa azzakumullah. Ugi santriwan santriwati Pondok Pesantren Miftahun Najah sedaya ingkang mugi tansah mulya dunyanipun mulya akhiratipun. Khusus mulya adik-adik santri-santri grup Rebana Hadroh Al Asyik sedaya ingkang mugi pun mulyaken Allah Subhanahu wa taala. Kawitan matur dulur monggo kula ajak sesarengan nglahiraken syukur wonten ngarsanipun Allah bilih dalu menika kita panjenengan sami tasipun kersaken dening Allah saged kempal manunggal dados tunggal wonten majelis pengaosan dalam rangka haulipun al-maghfurlah Romo Kiai Haji Masyudi Nadhib kanthi rawuh kita panjenengan wilujeng slamet bagas kewarasan sehat walafiat. Alhamdulillah. Mugi-mugi mangke sedaya kondur dalem kepiyuran barokah. Bapak-bapak kondur dalem mikul barokah. Ibu-ibu balik dalem muga-muga nggendong barokah. Kula dongaken sing rawuh rezekine mbrah turah-turah. Iso do daftar kaji umroh Mekah Madinah. Nah isih turah seneng do amal sedekah jariyah, seneng nyumbang masjid, musala, pondok, TPQ saha madrasah. Insyaallah rezeki kula jenengan tambah berah turah-turah. Nah isih turah nggo ngongkosi bocah-bocah. Aja kelalen lebetake pondok pesantren, lebokake madrasah, gen dadi anak generasi kula jenengan sing genah-genah sholih lan sholihah. Nah isih turah kathah kula dongaken muga-muga sing rawuh malam hari ini
minggu ngarep iso do tuku kaplingang tanah. Kok isih turah iso do dandan omah. Isih turah keke sing ceramah. Nah iki ora mandi iki soalnya nguyu kecekekean ngamine. Insyaallah muga-muga barokah awake dhewe dikai tumaknina istiqomah binjang menawi sampun swanten ngersanipun Allah sedaya pikantuk makom husnul khotimah. Alhamdulillah. Shalawat salam katuraken dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita panjenengan sami suni syafaat pitulunganipun minat dunya hatal akhirah. Muga-muga ndremimi selawat kula panjenengan sami sakuat awak kula panjenengan sami oleh ndherekaken sunah lampahipun Kanjeng Nabi. Estu muga-muga awake dhewe kalebet umatnya Rasul sing besok mati kula panjenengan sami bener-bener pantes nampi syafaatipun. Amin Allahumma. Insyaallah sinten mawon sing kathah lisanipun mau selawat marang Kanjeng Rasul mulya dunya mulya akhiratipun. Dawuhipun Kanjeng Rasul, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalah. Utama-utamane umatku besok ana akhirat wonten ngersanipun Allah. Umatku sing paling akeh lesane maca sholawat marang ingsun Kanjeng Rasul. Amin Allahumma. Siapapun umatnya Rasul seneng maca sholawat status sosialipun napa mawon seneng maca sholawat marang Kanjeng Rasul, insyaallah mulya ten ngersanipun Gusti Allah. Ora peduli presiden badol duren, jenderal badol sandal, gubernur badol bubur, bupati badol roti, camat badol tomat, petinggi badol panci, carik mbok golek jangkrik, RT mbok peteta-petete. Lu kok seneng maca sholawat, yakin mulya dunya mulya akhirat. Bahkan sholawat kula panjenengan sami salah satu amalan peredam kemurkaanipun Allah. Dosa lepat kula panjenengan disepura dening Allah, hajat-hajat gede jenengan kasembatan dening Allah berkahipun sholawat marang Kanjeng Rasul. Shallu ala Nabi Muhammad. Keranten sholawat kula panjenengan sami termasuk peredam kemurkaanipun Allah menika. Malam Jumat masjid mushola panjenengan, pondok-pondok pesantren panjenengan, majelis-majelis taklim panjenengan masih banyak terdengar bacaan sholawat marang Kanjeng Rasul lewat Al-Barzanji. Wasafinu linajati ida khiftamin tufani kulli ada fanjufi halatakunu kada wa'tasim billahi was ta'ini. Bahtera keselamatan nalikane awakmu do kuatir anane macam-macam bala bencana musibah yang bermacam-macam termasuk kulli ada macam-macam penyakit. Fanjufi halatakunu kada, maka kalian akan diselamatkan oleh Allah. Amin Allahumma. Diselamatake dening Allah saka macam-macam musibah dan penyakit. Wa'tasim billahi wasta'ini, dengan dua syarat: cekelan kenceng agamanipun Gusti Allah, cekelan kenceng dawuhipun Kanjeng Rasul, cekelan kenceng pitutur para guru, para ulama, para kiai, lan ora njaluk tulung kejawi namung kalih Gusti. Selamat kabeh panjenengan. 2 tahun 3 tahun yang lalu kula panjenengan sami kumpul rame-rame ngene iki ora entuk karo negara. Mantu ora entuk, besan ora entuk, gelar pengajian akbar ora entuk, ngeten iki ora entuk. Mergo wonten napa rumiyin? Virus corona. Virus corona mematikan semua kegiatan-kegiatan kula panjenengan sami. Tapi alhamdulillah barokahipun Al-Barzanji yang masih berkumandang walaupun tanpa speaker,
di masjid musala majelis taklim pondok pesantren, terus berkumandang al-barjanji salawat Nabi. Alhamdulillah virus corona ambiar hilang, alhamdulillah. Saniki pun los kumpul-kumpul bareng-bareng barokah, amin. 2 tahun 3 tahun yang lalu berkahipun salawat kula panjenengan sami, alhamdulillah virus corona ambiar hilang, alhamdulillah. Ning tetep hati-hati dulur, virus corona selesai, muncul virus baru namanya virus jamur. Napa niku virus jamur? Janda muda usia di bawah umur masuk nyuwun sewu dulur, virus jamur itu pun bisa kena presiden, iso kena, iso ngenani menteri, iso ngantem gubernur. Wingi sampean tingali KPU didunke dipecat gara-gara jamur, nggih mboten? Kuwi iso ngenani presiden, iso ngantem menteri, iso ngantem gubernur, iso ngantem bupati, wali kota, iso ngantem camat, iso ngantem petinggi, kadang yo ngantem kiai barang kok lur. RT kaduang nak RT, kalem RT kene kok rawani sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Insyaallah fanjufi halatakunu kada, maka kalian akan diselamatkan Allah dari segala macam mara bahaya manakala wa'tasim billahi was ta'ini, kalian cekalan kenceng berpegang teguh agamanipun Allah, sunnahipun Kanjeng Rasul, pitutur sembur para ulama, para kiai. Selamat kabeh tahunan, amin Allahumma. Tur sholawat kuna diwaca ikhlas mahabbah Kanjeng Rasul, bi anna atharuha baridun, labet sholawat diwaca labete adem. Mila bocah-bocah ngene iki terbangan sholawatan bar ngisak tekan jam 12 kuat, mergo sing diwaca sholawat hawane adem. Sholawat iku nang zikir kan kanari, nah zikir labete koyok geni panas. Mila ora sembarangan wong sing kuat zikir, tapi nak sholawat nggo bocah-bocah ngene iki jam 8 bar isya tekan jam 1 tabuang rebana sholawatan kuat, nggih mboten? Pemane entuk udut, entuk kopi, wah weh los kita lur. Lah kok kon zikir, cah bocah kon zikir bar isya tekan jam 1 tilano mudyar ning panggung lur. Tapi nak sholawat bi anna atharoha baridun, labete adem. Mila nok Mekah niku ana supir karo supir tukaran rebutan penumpang, jotosan ora sida mergo kancane weruh, cukup dilerai pisah nganggo sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Ora sida tukaran, dak sida jotosan, malah salaman sikepan adu jenggot. Sholawat kena nggo misah wong tukaran niku nang Mekah. Nok tahunan supir karo supir rebutan momotan. Yai Rafiq weruh gembere shallu ala Nabi Muhammad. Kula yakin Yai Rafiq katut kejotos. Niku kene lur. Mila aja gumun Mekah karo kene pancen beda adoh nggih. Winganane ana video viral niku. Napa niku ten mriko? Ada kakak beradik maju ke pengadilan. Adik kakak kandung maju ning pengadilan rebutan sahkan negara. Napa niku rebutanipun? Kakak beradik maju ke pengadilan rebutan royoan ngrumati bapak ibune, karena amalan terindah, amalan terbaik, mulyane donya dugi mulyane akhirat, mulyake ngrumati wong tua loro. Kakak beradik maju ning pengadilan minta disahkan negara, kakak beradik rebutan ngrumati bapak ibunipun.
niku Mekah. Tahunan kakak beradik ning pengadilan royang apa? Cetha to. Leres ta? Mila aja gumun Indonesia pernah muncul viral ada seorang anak perempuan maju ning pengadilan, ibu kandungnya dilaporkan ke polisian, dianggap ibunya salah, mau dipenjarakan, dan ini terjadi di Indonesia. Anak perempuan setega itu makne wis rada sepuh mlaku kangelan guta wis ora iso, laporkan ke pengadilan, ke kepolisian, ibunya dianggap salah, bahkan mau dipenjarakan. Apa sebab? Anak ditakoni, kok kowe duraka to nduk, makmu wis kaya ngono sepuh kangelane mlaku kok lapor ning polisian. Apa jawaban anak? Karena ibu tak laporke ning kepolisian, dia salah besar karo aku. Salah apa nduk? Makmu nduk gede. Apa salah makmu? Mbok wis salah karo aku gede. Apa rupane? Mbok itu salah karo aku gede. Lah salah apa? Ha wis tuwek kok sertifikat tanah ra dikek-kek. Allah Karim. Dan ini terjadi di Indonesia. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah anak-anak model ngene iki, apakah terbayangkan isa ngekhali bapakne, isa ngekhali ibune? La yumkin, rabakal bisa, impossible, rabakal bisa, rabakal tutuk ngekholi pakne makne, bahkan mungkin pun tak mampu mendoakan kedua orang tuanipun. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, aku tak njajal rebana Al Asyik. Mengko terakhir ana request, wis tau petuk to nggih? Oh dereng. Nggo terakhir saurunge donga tarik lagu Joko Pentil. Ilang jokone kerek. Kudu iso lagu Joko Pentil. Kok ora nyandak nabani rasa kae duit kas. Pokoke engko nek wis muni tarik angono Joko Pentil berarti pengajiane meh rampung. Aja balik nak urung ana donga nggih, kersane berkah sampurna, amin Allahumma. Kok ana sing blurut mulih tak dongake tekan omah ra iso ngadeg nang isor ramben. Shallu ala Nabi Muhammad. Kumpul guru, kumpul sepuh bini sepuh, kumpul kiai iki kulinakno. Kanjeng Rasul matur alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Becik netepon awakmu kabeh, kumpul para ulama, kumpul para kiai, pumpung isih panjang umur bagas kewarasan, seneng kumpul majelis para ulama para kiai. Nalika jenengan pun ngempal kiai guru panjenengan pun milai maringi pitutur sembur, pitutur luhur, mirengke kanthi ikhlas sabar, berkah mirengke pitutur para guru-guru. Atimu atos dadi empuk, ati kasar dadi lembut, bahkan ati mati bisa urip barokah ikhlas mirengke pengajian. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila pas mirengke sing sabar, sing ikhlas, dimpet ngantuke dulur taunan aja ngasono ngaji dingkruk ora balik. Eman-eman tak delok iki santri-santri ibu-ibu ning kene iki wajahe tak delok glowing. Sapa sing ora ngerti nek Jepara mesti wadone glowing. Sing rawuh niki rakitanga tuku caping godhong keropak, wajahmu glowing sok kadang sikilmu nratak. Tapi kan glowing lur. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula eman-eman jenengan wajah glowing Jepara taunan ngaji ngantuk saka panggungku cetha.
nak ngantuk akhire gedang klethuk dipangan uler, nak ngajimu karo ngantuk njur lambemu. Ayo rupane kaya apa? Mila pumpung isih urip Bagas waras seneng kumpul majelis para ulama, para kiai. Ati atos dadi empuk, ati kasar dadi lembut, ati mati sekalipun bisa urip barokah ngilmu sing jenengan mirengaken. Sayah payah panjenengan pinarak lenggah wonten mriki hakikate khairul mawahib al ilmu wa syarrul masaib al jahlu. Saapi-apike pira-pira kanugrahanipun Allah niku rupane ngilmu. Mila buru sak matimu nak pancen niku ngilmu. Santri aja ngasek mandek ngajimu saurunge mati. Terus mergo jenengan gudak api-apike rahmatipun Allah, lagi mondok lagi ngaji hakikate ngoyak api-apike rahmatipun Gusti Allah rupane ngilmu. Lan saelek-eleke pira-pira musibahe Gusti Allah niku bodho sing diingoni, bodho sing diwet-wet. Pengajian rapate doyan, nano dangdutan celongop nok ngarepan. Ana pralur, ana pralur. Kadang meripat-meripat, nak ana pengajian do merem, nak ana perkara biduan ngebing do mentolo. Ora lur. Meripat nak dijak apik do merem, nak jak perkara dosa do mentolo. Ana apa ora? Ayo tanggane dul kemit kuwi to. Ana ta lur mripat model ngono kuwi. Jak manakib turu, jak sholawat nariyah turu, jak rapat turu, yasinan turu, khataman Quran turu, soto mentu melek. Moto ngono kuwi ya ana. Masya Allah. Mila kumpul guru, kumpul ulama. Kersanipun napa dulur? Kanjeng Nabi nate matur ngeten. Zaman akhir sittatu asya gharib fi sittati mawadhi. Ada 6 macam perkara di zaman akhir akan asing, akan aneh. Siji niku napa? Al alim gharib baini qaumin la yasmauna ilaihi. Zaman akhir bakal aneh orang alim, kiai, orang alim siapapun itu akan aneh, akan asing. Kenapa orang alim asing? Baini qaumin la yasmauna ilaihi. Keranten dia hidup, beliau orang alim itu hidup di tengah-tengah masyarakat sing rapate doyan ngilmu. Padahal nok kono ana wong alim, ngalim alama ning masyarakat rapate nglegewo, rapate seneng ngrungokke pitutur sembur. Napa melih zaman sakniki kadang-kadang arek nom-noman dulur kon kumpul ngaji wis ora patek gelem. Sebab apa? Kecanduan medsos. Ngaji moro dadak kangelan, cukup dipetes HP-ne wis mentu macem-maceme. Ngaji rasa lewat majelis-majelis ngene iki, lewate do ning nggone YouTube karo handphone ngoten niku. Nyuwun sewu, akhire kadang ana nom-noman ngaji ra tau, mondok ra tau, wani nyalah-nyalahke kiai sing mondok puluhan tahun di pesantrenipun. Sebab apa? Nganggep kiai ini kuwi mau rapatek pengalaman. Mergo ndeke ngerti saka YouTube sampai nyalahke gurune, nyalahke kiai ini. Mulai ada tanda-tanda orang alim akan aneh, akan asing di tengah masyarakat sing rapate doyan pengajian. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila njur saiki akeh bocah rada duwe tata krama karo wong tuwa, murid wani guru, santri wani kiai. Hati-hati,
adik-adik santriwan santriwati di pondok pesantren Miftahun Najah, sak matimu mulyakno guru-gurumu. Pengen mulya dunya akhiratmu, mulyakno wong telu: man waladaka, man zawajaka, man 'allamaka ilman walau harfan wahidan. Pengen mulya dunya akhiratmu, sugih dunya akhiratmu, mulyake wong sing babarke awakmu, mulyake wong tuamu, mulyake wong sing nikahke awakmu mertuamu. Sing ketiga, mulyakno sapa wae wong sing tau mulang awakmu senajan sak huruf sekalipun, dia adalah gurumu yang wajib kalian muliakan dunya akhiratmu. Aja pisan-pisan gawe ora ridane atine guru-gurumu. Balak bencana akan menimpamu saat awakmu dadi murid, wani gurumu, santri wani kiaimu, masyarakat wani tokoh masyarakatmu. Wong alim hati-hati. Man ta'adzabi saykhuhu, diono wong kok nglarakake atine gurune. Hati-hati nduk nang santri gen mulya dunya akhiratmu. Man ta'adza bihi saykhuhu, diono wong kok nglarakake atine gurune. Ibtalahullahu bisalasi baliyatin, maka akan ditimpakan 3 musibah bagi orang sing wani nglarakake atine guru-gurune. Bala ini ku napa? Siji, nasya muhafidhum, ilang apalane. Santriwan santriwati kok wani gurumu, wani kiaimu, siji balai Allah napa? Ilang apalanmu. Siji. Loro, kalalisanu, lorone bakal celat lambe lesanmu sing biyen nok pondok fasih maca Qur'ane banjur mulih mergo kok wani karo gurune lesane nggo maca Qur'an ora iso. Milana ana wong apal Qur'an balik mulih kon deres ora iso, kon semakan ora iso, disemak karo wong kampung ora mlaku, berarti ada masalah karo guru-gurune. Hati-hati. Dan yang paling terakhir, balaipun murid santri wani guru wani kiai, iftaqara fi akhiri, pungkasane melarat di balai Gusti Allah. Santri wani kiai, murid wani guru, iftaqara fi akhirihi, pungkasane fakir, pungkasane miskin, usaha apa wae ra bakal hasil. Iftaqara fakir, pungkasane balak wani guru, wani ulama, wani kiai. Santri sing hati-hati, muliakan gurumu sak dhuwur-dhuwure, mulya dunya akhiratmu. Amin Allahumma amin Allahumma. Tapi insyaallah nak mriki niki aurane swarga kabeh. Aku itu informasi tahunan niku desa sing banjir kiai, udan ulama, gerimis wong alim, teletik santri, bajingane wis do mati sana. Isine santri karo santri alhamdulillah seneng ulama seneng kiai, cita-citane siji, anak putune dadekke santri. Mila aja jenengan kaya wong model saiki golek mantu domoh santri, malang pengen anak putu apik-apik tapi anak wedok dipek santri do gembor-gembor. Nduk kowe iki goblok kok nduk, wajahmu ayune kaya ngono ngepek kok santri, wajahmu jane nyandak ngepek petinggi, nyandak ngepek camat, nyandak ngepek DPR, nyandak pokoknya kok ngepek RT enting. Lah kok mandang entuk kok santri, nduk goblok. Santri ki gutone apa to nduk?
mung gededar gededer julak juluk sarung mung rono rene brang brung entuke apa barabi ora do kerja malah bendina mung moncang mancing apa anak bojo pakane wader picek ngono lho. Allah karim. Yakin rizki itu bukan urusan menungso, rizki ranae Gusti. Awalam yarau anna Allah yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yu'minun. Menungso niku didamel Gusti Allah, ana sing dijembarake rezekine, ana sing disempitake rezekine, minangka kanggo tanda kebesaran ayat-ayatipun Allah. Mila ya ana sing akeh, ana sing sithik, sing penting trima akeh syukure, ora ana akeh ra ana sithik, isine barokah karo barokah. Amin Allahumma. Mila santri metu ke pesantren nyambut gawe sing digudak ora jumlah. Mergo nak nyambut gawe sing digudak jumlah akhirnya do kendel ninggal ngibadah. Titeni mun nyambut gawe kok sing digudak namung jumlah, kadang-kadang akeh sing do kendel ninggal ngibadah. Santri balik mulih makarya nyambut gawe apa wae sing dioyak namung barokah. Mergo nang sing dioyak barokah insyaallah kathah berah turah-turah nggo sanggung ibadah lan omah-omah tur ora tau gelem ninggal ngibadah. Isine barokah karo barokah. Amin Allahumma. Berkah mergo kumpul guru, kumpul ulama, kumpul kiai. Gudak api-api rahmatipun Allah sing rupane ngilmu. Monggo jenengan jawab siiran kula, jenengan terusake mangke sholawat jawab karo Al Asyik lagune andi-andi lumut. Ana wali asmane Sunangi, nah, sing kompak gen mboten ndingkruk ora balik. Ana wali asmane Sunangi ngajari urip supaya ngati sing kompak, aja ngasih kecemplung. Geni kok kali iki piye? Sampeyan kecemplung kali ya mentas meleh. Kanjeng Sunan Giri ngajari para santri urip sing hati-hati sekelan pituture Kanjeng Nabi, para ulama, para kiai, so nak mati gen ora kecemplung geni kali piye. Salatullah salamullah tabuh to lur oleh minal ngototi wal ngedeni kaya ngene kok. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ojo kececer-cecer lah. Wali songo manggen ing tanah Sunan Ngampel nganti Sunan ora kompak ya ana Jati. Wali songo manggen ing tanah Sunan Ampel nganti Sunan ora kompak to lur. Kok ana sing muni Sumanto bareng mau sapa dikremus mbah kowe. Wali songo manggen ing tanah Jawa
Sunan Ampel nganti Sunan Kali Joko bebarengan mlebu swarga. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah Sunan Derajat ora mikir pangkat, ngajari urip selamat dunya akhirat. Sunan Derajat ora mikir pangkat, ngajari urip selamat dunya akhirat. Bebarengan maca sholawat. Salatullah ala Toha Rasulillah. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Milo ngaji kumpul ulama kumpul kiai kersanipun al alim ora gharib di tengah-tengah masyarakat tahunan, mergo masyarakate wong-wong sing seneng kumpul majelis ilmu. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Milo idza marartum biriyadil jannah, kata Rasul, fartau nak nok kono ono majelis ilmu digelar sesibuk apapun, kata Rasul, fartau mampir pinarak lenggai gudak rahmate Gusti sing rupane ngilmu. Apa wae kesibukan panjenengan saat digelar petamanan swarganipun Allah sing rupa digelari ngilmu, fartau kata Rasul, mampiro pinarao lenggau kumpuli. Neraka sair disediakan Allah bagi orang-orang sing kuping rapate doyan pengajian. Dikai pengajian undang ke kiai, pemane kok kiai ini tua lah, urung rampung wis dibudal dewe-dewe, meripat rapate doyan delok kiai lagi ngaji. Tapi nak delok biduan, wah pemane kok biduane nganggone kelambi anak paut. Wah, nak degek ngene modot saklare, nggo nak ndingkruk mburi ketok SMS-e, silite mleding sithik. Mbok tuwek-tuwek, ora ana kursi, dak ana snack, ngadeg jegogok guceang wit-witan kelengkeng. Jam 1 je betah mergo ndelok wedel bodong. Nyentek putune nyentek isin gembur, "Mbah, balik." Tuwek ndelok wedel bodong. Mbahe menjawab, "Adong-adong piye tu, nanggo tombo belek kok tu." Man adzaba dzamban fahuwa yathak. Di akhir zaman akan banyak manusia-manusia sing do laku dosa, jelas-jelas maksiat, tapi mulutnya tertawa terbahak-bahak. Zaman akhir akeh wong laku dosa tapi do cekekean. Jenengan lihat di televisi berita-berita terbaru, kasus korupsi, ngembat duit rakyat, di syuting TV malah ngene-ngene kok lur, nggih ta? Malah ngene-ngene. Ini zaman akhir. Man adzaba dzamban fahuwa yathak.
Milo alhamdulillah penjenengan malam hari ini sayah payah penjenengan dalam rangka ngoyak rahmatipun Allah sing rupane ngilmu, muga-muga kasembadan. Orang-orang alim di tahunan banyak murid santri sing do seneng pitutur luhuripun. Insyaallah tahunan berkah, amin Allahumma. Kata Rasul, desamu apik, desamu berkah nalika masyarakatipun dari semua status sosialipun. Kata Rasul cetha, ad-dinu muttabaun. Manakala penduduk masyarakatipun agama dadi panutan uripe, amin Allahumma. Agama dadi tuntunan pedoman uripe siapapun itu masyarakat penjenengan. Kok cekalan kenceng agamane Allah, sunai Kanjeng Rasul, pitutur para ulama, para guru, disamu apik thayyibatun wa rabbun ghafur. Kata Rasul, nek sapi kaya ngono Allah bakal nopo. Kanjeng Rasul dawuhipun, nah awakmu urip manut tuntunanipun Allah. Kata Rasul yang kedua, rizkun muyassarun. Rizkine masyarakatipun akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Usaha apa wae sing jenengan lakoni, jenengan ayahi, dikai gampang dening Allah. Rizkun muyassarun, rizkine masyarakat akan dimudahkan Allah manakala masyarakate ad-dinu muttabaun. Salate apik, ibu-ibune posone apik, jamaahe gembruduk, tahunan pengajian blek rakarwang kataipun dak ana sing dingkruk tanpa bali, kabeh mentolo mergo lagi nggudak rahmate Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah wis rezekine masyarakat digampangke dening Allah. Yang ketiga kata Rasul, amnun murafaun. Disamu dikai aman, tentrem, ayem dening Allah. Tahunan Jepara dadi desa sing tentrem aman diimami Pak Haji Muhadi. Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Maka jangan sampai terjadi orang alim di tahunan asing atau aneh mergo awake dhewe rapate doyan majelise, sungkan mirengke pituture. Allah sediakan rokok sair bagi mereka sing kupinge rapate doyan pitutur luhur. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Neraka sa'ir dikhususkan bagi mereka-mereka sing kupinge ora kanggo ngrungokno pitutur-pitutur kesaenan. Naudzubillah min. Itu yang pertama. Yang kedua kata Rasul, al masjid gharib. Masjid musala zaman akhir akan aneh, akan asing. Kenapa? Fima baina qaumin la yusalluna fihi. Masjid aneh, masjid asing. Kenapa? Karena dibangun hebat-hebat zaman saiki. Masjid ngene-ngene lho, jos gandos top markotop, marmer granit kabeh dulur. Zaman akhir, tapi masjid aneh, masjid asing. Kenapa? Dibangun di tengah-tengah masyarakat sing rapate doyan munggah sholat jamaah. Nak narik jariah nggo bangunan masjid gampange ra karuang, tapi kon munggah jamaah walote ora karuang. Mbah tahunan duka ngoten duka mboten. Kula tak tangkel jenengan, jawab sing jujur nggih. Nah, masjid penjenengan saat berkumandang adzan niku celukane Gusti Allah, cuma lewat lesane koncone jenengan, tanggane jenengan, mantune jenengan, kadang anak jenengan.
Saat masjid berkumandang mergo masuk waktu sholat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan diapik-apike, sound system kok elek, ganti dunke, urupke, goleke sing sak lep godep gandosi. Nak perlu lagune lewat nganggo contoh YouTube koyok Mekah. Allahu akbar, Allahu akbar, koyok Mekah, koyok Allahu akbar, Allahu akbar. Gen wong tahunan gembruduk koyok Mekah. Ning nyatane sing teko ya paling ya Jumadi, Robai, Solikin karo Patekur. Paling kuwi ya usia-usia do modar-modar kuwi. Coba tak takon jenengan, saat masjidmu berkumandang celukane Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dulur ana celukane Allah, cara mriki taunan. Gembruduk pok ledaliti, gembruduk pok ledaliti, jawab gembruduk, alhamdulillah, gembruduk lunga pasar, masya Allah. Delalaki ono adzan nggih, ape mangkat alote ra karawang utawa ledaliti, ora kene ora kono, padha wae. Nah, saiki diwalik sing nyeluk Pak Petinggi, sing nyeluk Pak Petinggi, Pak Petinggi matur ngeten, dulur tahunan minggu sesuk KTP gowo mara bali desa, nggo wong sijine entuk beras 20 kilo, entuk minyak goreng 10 kilo, entuk ndok 2 ember. Kira-kira leda-lede pak gembruduk? Lho, urung ana barange, jawabane kompak. Niku awak kula panjenengan sami. Saat diceluk Gusti Allah akeh sing do leda-lede, saat diceluk karo menungso gembruduke ra karuang. Maka jangan heran kalau Rasul mengatakan al-masjid gharib fima baina qaumin la yusalluna fihi. Nah zaman saiki hebat-hebat bangunanipun ramah itu api terus ke bangunane kenyaman ibadahi, amin. Tapi kadang-kadang sok yang digedek-gedeke gawe masjid sahibate saapike, sok kadang hanya dibuat untuk kebanggaan kota, untuk destinasi wisata. Mila dulur, kadang-kadang apik masjid jadi kebanggaan kalau jenengan sami gitu, tapi jangan sampai terjadi gharib kata Rasul. Mergo biasanya sok kadang-kadang masjidnya hebat jadi kebanggaan negara, kebanggaan daerah, kadang hanya untuk destinasi wisata. Sing teko kok ado-ado rono mergo pengen weruh bangunane keindahane. Tapi masyarakat sekitare nalikono adzan ora do munggah salat jamaah, tapi gedek-gedekke dodolane. Leres. Sing ado-ado teko engko nak balik gen nggawa oleh. Sing jamaah wong ado-ado sekitar masjid malah ora jamaah, gedekke dodolane. Mila cara Mekah dodolan kok ana Allahu akbar, Allahu akbar, toko brek tutup kabeh, dana toko buka mergo ana celukane Gusti. Nak kene karena destinasi wisata waya jamaah malah dibuka mergo akeh gembruduke wong sing do teka pengen jamaah ning masjid sing apik kuwi mau. Jadi wong adoh jamaah malah sing cedhak masjid dodolan. Yunasa kaya Mekah janjane diagendakan kaya ngono, bangun masjid sahibati,
kebanggaan kota, kebanggaan daerah, tapi kabeh kudu nalika ana adzan gembrutuk salat jamaah agar masjid ora gharib yang dibangun di tengah-tengah masyarakat sing do seneng munggah salat jamaah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kan kadang-kadang ngoten sing kok adoh do teko, kadang sing wong kono malah rapate nglegi padha karo jenengan sok kadang-kadang ora gelem ra tau do lali ziarah kubure bapak makne nok taunan, tapi senengane ziarah rono-rono padahal biayane atusan ewon. Ngono kuwi ana lur. Niku keputus berkahipun. Setahun sepisan, 5 tahun sepisan, sasi pisan, ning tetep sing kok utamake, kok gede-gedeke sowan bapak ibu jenengan, ziarah kubur bapak ibu jenengan ge rono-rono. Amin Allahumma. Tiwasa awakmu rono-rono tekan ngendi-ngendi neng tahunan bapak ibu nak kubur kene belas ratu kok tilii pedot barokahipun. Utamake sing gede karomahe, sing gede dongane, dimandekke panyuwune bapak ibumu sing nok kene. Lagi rono-rono ngono lur. Nok omah bapak ibu dak tau ditileki, tapi nok kono-kono walah ra karuang suwenenge. Nak balik mulih mlakune entek miring-miring kabotan oleh-oleh. Sing kiwa kene isine degan, sing tengen isine siwalan. Medun kok mobil miring-miring, tapi belas ora tahu ziarah kubur bapak ibune. Niki salah dulu. Wong tuwa jenengan uripe sedane termasuk guru-guru kiai kula panjenengan justru kadang dongane luweh dimandekke Allah saat sampun sumare. Niki perlu dados itikad kula panjenengan sami. Doane ibu kula jenengan, bapak ibu kula jenengan sing sampun sumare justru lebih dimandekke dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Maghfurlah Romo Yai Masyuti Nadhib niki insyaallah dongane luwih mandi sak sampunipun sumare ten alam barzaipun tinimbang gesangipun. Lah kok iso wonten dawuh li annahu fi hayatihi masyghulun bitaklif. Bapak ibu jenengan, mbah-mbah jenengan Al-Maghfurah Romo Yai Masyuti nalika tesih sugengipun sapa wae li annahu fi hayatihi masyghulun bitaklif. Saat masih hidup masih banyak beban-beban yang dipikulnya. Yai Masyuti nalika sugengipun bebane werna-werna ngrumati santri, saben dina wektune tenagane dicurahkan kanggo santrine, isih nafkahi keluargane, nafkahi anak bojone, minterke putra-putrane, kabeh masih ada beban dalam pundak beliau saat sugengipun. Urung ngurusi santrine, ngurusi masyarakate, masyghulun bitaklif. Isih urip banyak beban yang dipikulnya. Tapi wa ba'du mautihi tarahallahu anhul aiba. Ning sabadane sedanipun bebane pun dicabut dening Gusti Allah. Tarahallahu anhul aiba. Dilos dongane dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang ana wong tesih urip rapate ana sing ngumpuli, tapi saat sedanipun ribuan jutaan orang do ngalap barokah. Yakin solikin adul bensin. Uripe rapate ana wong legiwa, rapate do mulyakno,
dianggap rano apa-apane, kadang dihina, diejek, dicaci maki. Tapi saat sedanipun berapa ribu orang, berapa juta orang yang datang ke kuburnya ngalap berkah dadi wasilah hajatan ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila kula jenengan aja ngasik nganggep wong ki kuwi sapa kuwi apa kuwi ora ana apa-apane kuwi aja. Syekh Umar bin Hafid nate matur, nikmat yang Allah berikan kepada kalian, nikmat lesan, nikmat mata, nikmat tangan, nikmat hati. Siji mata, gunakan matamu untuk melihat orang lain dengan pandangan memuliakan. Ojo pisan-pisan kau punya nikmat mata untuk melihat orang lain dengan pandangan-pandangan merendahkan. Kata beliau, mata-mata yang melihat memandang orang lain dengan pandangan merendahkan adalah mata-mata yang besok di akhirat haram melihat wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Milo, gunakan mata kula jenengan sami untuk melihat siapapun dengan status sosial kita apapun. Pandang orang lain dengan pandangan-pandangan memuliakan siapapun mereka. Shallu ala Nabi Muhammad. Pernah ada kejadian nyata, kalau orang sekarang mengatakan rahasia ilahi, dan ini kedadosan ten Demak Bintoro Pak Bapak Ibu, dan ini asli kejadian nyata. Di kampungnya tak ada orang memuliakan, menganggap remeh, menganggap enteng, tak ada nilainya. Tapi saat mati baru ditampakkan kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kadang-kadang manusia niku masyhulun fid dunya, masyhurun fil akhirah. Kadang menungso niku nang donya ketutup rano apa-apane, kadang dicaci maki, dianggap remeh, dianggap ora ana apa-apane blas, masyhurun fid dunya, ning jebul masyhurun fil akhirah. Nek dunya ora ana sing nganggep, jebul ning langit ning akhirat dimuliakan para malaikatipun Allah. Nek dunya rapate dikenal wong, no akhirat no langit dikenal para malaikat Allah. Maka tatkala wafat Allah mengatakan, tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Saat no tahunan rana wong nganggep, tapi saat wafat tahiyyatuhum, penghormatan luar biasa untuk mereka. Yauma yalqaunahu salam, saat bertemu dengan Allah mendapatkan ucapan salam dari para malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Nang dunya ora ana sing nganggep, tapi saat matinya Bapak luar biasa. Ten Demak enten yakin niki nyoto niki. Bab cedak kali desa kula niku. Napa? Ana wong tuwa ana kampung ra dianggep, dicaci maki, dihina, majhulun fid dunya, ning jebul masyhurun fil akhirah. Saat mati masyarakat matanya baru ditampakkan kemuliaannya orang tersebut. Napa niku? Saat wafat jam 12 siang gawa ten makbaroh, mau digawa ten kubur, dipendem, kerenda dipikul anak putune, wong liya do ora gelem, sing mikul kerendane anak putune.
jam 12 awan, panase ora karuang, langite resik tanpa mendung, srengenge jetet panase. Saat krendo ditokno saka omahe badhe dibeto ten makbarah salat riyin, subhanallah luar biasa. Krendo ditokno saka omahe jam 12 awan, panase ra karuang, krendo saka omah tekan kuburan tanpa tersentuh sinar matahari. Jam 12 siang krendo ditono saka omah gawa ten makbarah tanpa tersentuh sinar matahari. Mata mereka dibelalakan dengan keagungan ayat Allah. Sing wingi dicaci maki, dihina, ternyata dalam pandangan Allah tahiyyatuhum yauma yalqaunahu salam. Krendone ditono saka omahe tanpa tersentuh sinar matahari sampai tekan kuburan. Apa sebab? Allah tampakkan kemuliaanipun. Krendo ditokno entah datang dari mana, tiba-tiba jutaan kinjeng, Pak. Jutaan kinjeng metu mabur grombol persis nang dhuwur krendone. Saka omah tekan kuburan. Niku jutaan kinjeng grombol mabur nang dhuwur krendone wung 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 sampai tekan gone kuburan. Saking akeh kinjeng ngumpul bareng nang dhuwur krendo sampai matahari sinarnya tak menyentuh krendone. Dikubur kinjeng entah hilang kemana, dano sing ngerti. Tekane rano sing ngerti, ilange dano sing ngerti. Tapi yakin yang kemarin orang tersebut dicaci maki, dihina oleh orang kampung, ternyata mulia ten ngersanipun Allah Subhanahu alladzi natatawaffahumul malaikatu thayyibin. Ada orang yang kadang-kadang saat matinya dia punya kematian yang terbaik, kematian yang terindah, thayyibin, yang dimatikan oleh malaikat dengan kematian yang terbaik. Saat baca Quran dia mati. Mergo masyarakat kadang menghinanya sebab mata mereka mata dunia, orang ngerti dia punya amalan rahasia yang tak pernah orang lain tahu, bahkan mungkin juga keluarganya rano sing ngerti. Nak bapakne utawa mbahne jebul duwe amalan istimewa yang orang lain tak pernah melihatnya. Kadang ono, Pak, ono wong sugih kadang diarani pelit, diarani bakhil, tapi nyatane mboten. Matine mulya saat bersedekah. Kok iso mulya? Ana wong sugih dia tidak beramal, mungkin di tetangganya mungkin lewat garwanipun. Dadi ndeke sugih sangger muni malam Jumat mobil dintokno dia keluar. Dia keluar terus kemudian silaturahim di pondok-pondok pesantren. Dia matur pengasuhipun, dak ono sing ngerti Pak wong kampung, Pak. Ben malam Jumat tindak metu adoh golek pesantren. Nokono sowan pengasuh njur matur, nyuwun sewu Yai, santri mriki wonten sing anak yatim. Wonten pinten? Kalih yatim piatu. Yai nyuwun sewu, anak yatim sing pondok mriki mboten usah bayar. Kuwabeh niku sing nyukupi mangke kula. Bojone ora ngerti, anake ora ngerti, tapi tiap malam Jumat dia ngluyur ke pondok-pondok gulai anak yatim, dibiayai kabeh sak rampunge ngajine, sak rampunge sekolahe, bahkan sampai perguruan tinggi nih. Ada orang yang beramal semacam ini. Anak ora ngerti, mbokne ora ngerti, maka tatkala mati dia dimuliakan Allah dengan jalan yang Allah kehendaki. Mlebu ning gone alladzi natatawaffahumul malaikatu thayyibin. Kenapa dia syukur nikmat rupane tangan? Karena dia tahu tangan nikmati Allah, selagi ada kemampuan suka berbagi kemanfaatan dan kebaikan pada orang lain, terutama anak-anak yatim.
orang-orang miskin yang kadang dia beramal orang lain tidak ada yang tahu, bahkan keluarganya pun tak ada yang tahu. Setiap malam Jumat dia ngluyur golek pondok sing ning kono ana anak yatim piatu yang disempurnakan apa baik kebutuhanipun. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila nek ana wong sugih ngene iki luar biasa, bersedekah dengan cara rahasia, bahkan orang-orang di sekitarnya pun tak ada yang tahu. Mila muga-muga awake dhewe iso niru-niru nikmat tangan, gunakan banyak berbagi kebaikan dengan siapapun. Amin Allahumma. Rezekine bakal berkah. Mila ora ngerti jebule wong sugih kuwi usahane tambah ngrembaka, tambah kuat usahane. Dia punya amalan yang bisa menjadikan usahane digedhekke dening Allah Subhanahu wa taala dengan amalan-amalan sir yang selalu didawamkan, dikulinake. Shallu ala Nabi Muhammad. Milo rizki berkah yudi sodakoi. Amin Allahumma. Jawab, rizki berkah yudi soda ya tepi ya tu ayo disan tuni rondo nom ayo di o rondo tuwa ayo dipa. Kelakuanmu elek ngono lho. Sing nom diopeni, sing tuwa dipateni. Diparingi lur, pateni. Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ojo awake dhewe kuwi menggunakan mata melihat orang lain dengan pandangan merendahkan. Gunakan syukur mata kula panjenengan sami dengan cara memandang orang lain dengan pandangan memuliakan. Kenapa? Siapa tahu yang kau pandang rendah ternyata dia mulia tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sekali lagi kena rono-rono ziarah tekan ndi wae ngalap berkah para alim para wali. Monggo ning aja lali ziarah bapak ibu, dan itu yang paling utama. Ziarah kubur bapak ibu jenengan, dongane bapak ibu jenengan langkung dimandekno dening Gusti li annau fi hayati mazghulun bitaklif wa ba'du mautihi tarahallahu anhul aiba. Ning sawise sedane jauh lebih mandi meleh dongane bapak ibu panjenengan. Ana anak kurang ajar setengahane rono-rono kelayap golek ziarah rono-rono pane-mane blas ratu tilai. Mandang kilingan ditilai tekan kubur tahun bedaya wong desa kene dhewe. Mlebu kubur kono takok wong, "Le, apa nang ora kubure Pak Ele?" Ya Allah Karim. Dijawab, "Lah apa ora ana nang?" "Mboten nonton yo, Le." "Ya ora ana kene nang." "Lah ten pundi, Le?" "Kono gulene nggone Trasa kono." Blandang tekan Trasa. Tekan kono gule ya ora ana. Terus takok wong, "Le, lho kowe candi nang?" "Kula tiyang taunan." "Taunan ya taunan duwe kubur dhewe ya ngruduk tekan Trasa." Jare ten mriki ya, Le. "Oh, lah ra ana mboten nonton ya, Le." "Oh, ya mbok yae bapakmu akeh." Allah Karim. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Rabbana ghfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Carane urutane jaluke ngapura awake dhewe. Terus wong tua lorone awake dhewe, lagek mukmin liyane termasuk guru-guru para wali-wali ning sakwise ndongake bapak ibu kula panjenengan sami. Aja ngasik kula jenengan minangka anak ndhawe tangisane bapak ibu ten kubur-kuburipun. Lagune piye kae? Saben
malam Jumat ahli kubur balik nang omah, tegese ngarep-ngarep dungane sing isih urip. Keranten apa? Hadayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar. Hadiah terbaik wong urip kanggo wong sing wis mati adalah ad-du'a wal istighfar. Dongake wong tuamu supaya amale akeh sithike ditampa dening Allah. Wal istighfar, jaluke ngapura ten ngersanipun Allah, dan itu hadiah dari anak yang terbaik untuk orang tuanya, untuk guru-gurunya adalah ad-du'a wal istighfar. Ojo ngasih bawa ibu nangis gelo mergo nangise saben malam Jumat ahli kubur bali nang omah padha njaluk donga wacan Quran ajan sak kalimah. Lamun ora dikirimi balik mulih brebes mili balik nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim daiman ala hamada والعالي والأصحاب من قد وحدا والعالي والأصحاب من قد وحدا. Apa ora mesake Bapak Ibu kula jenengan nangis-nangis ten kuburipun ngarep-ngarep dongane anak rano sing gelem dongake. Nangis jur terus gelo muni ngene, kebacut temenan ger anak putuku ora padha isin padha nguntal tinggalanku. Lamun aku bisa balik ning taunan bakal tak jaluk maneh tanah omah dadah toko sing urung kasep didol. Gelane wong tua jenengan Masya Allah. Naudzubillah min mila sing sampun sumare justru al-maghfurah Romoyi Masyudi mbah-mbah kula jenengan bapak ibu kula jenengan sampun sedo niku tarahallahu anhul aiba. Dungane dilos tambah mandi nalika sampun sumare. Amin Allahumma. Mila tindak rono-rono terusno ning aja dilalekno bapak ibu kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Itu yang kedua. Yang ketiga kata Rasul al-mushaf gharib. Al-mushaf gharib, zaman akhir Quran bakal asing, Quran bakal aneh. Kenapa aneh? Kenapa asing? Fi mangzili kaumin la yaqrauna fihi. Quran bakal aneh mergo napa? Nok dalem kula panjenengan sami banyak Qurannya. Bapak punya Quran, ibu punya Quran, anak-anak punya Quran kabeh. Saomah kadang ono 4-5 Quran, tapi aneh kenapa di rumah tersebut ada Qurannya banyak ning wis ra tau ono swara Quran diwaca. Leres zaman saiki sing rame Quran saka YouTube, sing disetel speaker aktife Quran, ning sing duwe omah belas ra tau maca Quran. Aneh kan sakniki? Cobi jenengan tingali perubahan zaman. Takbir mursal keliling kampung. Zaman mau speaker elek-elekan tua, takbirane hebat-hebat. Mubeng kampung sak rampunge kemringet bar mangan lontong telung budak. Entek dulur. Mergo apa? Sing muni ndeke dhewe. Mubeng kampung sak rampunge jam 7 tekan jam 12 bengi.
Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar biyen toas pek relelean la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd maca mbek mlaku ngubeng kampung 4 jam 5 jam karo dikentongi ngono karo beduk elek-elekan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd tanpa takbir mursale dikawal banser dak ana banser ngawal saiki bocah naon takbir mursal ora rame-rame maca takbiran tapi gede-gedene sound sisteme sing digedheke sound sisteme sing takbiran ora wonge tapi YouTube leres zaman saiki zaman akhir mila ana kejadian kemarin nang Demak ana truk dicekel polisi mergo ape lewat jembatan ora mot nyewa sound system saakeh pengen rame-rame takbir mursal sing jendang-jendung sone wonge do bisu bahkan ada yang terjadi bertakbir mursal ora do munggah masjid nerusake nang masjid musala malah do ngumpul nok lapangan nok rondan dan ini sudah mulai terjadi. Masya Allah gharib Quran zaman akhir no omahe ana Quran tapi wis ra tau diwaca babar pisan naudzubillah min untung tahunan ana pesantren yang tiap waktu pasti ada santri sing do maca Quran malaikat-malaikat muhafadzah penjaga-penjaga setiap huruf-huruf Quran turun ke majlis tersebut manakala ada ayat Quran yang dibaca malaikat-malaikat penjaga huruf-huruf Quran akan mendoakan orang yang membacanya tersebut. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah nak tahunan ana pesantren ki paku buminipun Allah berkah pesantren kono kene iki santri sing do ndres Quran do ngapalke Quran salah satu sing ngedunake malaikat-malaikat rahmatipun Allah sing ndungake wong tahunan gen berkah kabeh amin Allahumma amin Allahumma mila aja maneman ngai karo santri kok aja maneman los mawon pas Ramadan poso ngono kae walah dakno santri masak dakno santri jajan masyarakat ngalap berkaipun mesti do gawe iki sego bungkusan kek kenok pondok dina iki aku ngeke ning pondok nggo santri-santri yakin usahamu berkah ngrembaka amin Allahumma ngono lur sallu ala Nabi Muhammad ngai pakan karo pang ya ora ana berkah ngae karo pang ya sithik berkah tapi karo santri sing do ndres Quran sing ngedunke malaikat-malaikat muhafadzah penjaga-penjaga ayat-ayat Quran bakal berkahi tentaunan amin Allahumma jangan sampai gharib Quran tentaunan jangan sampai aneh sebab warga masyarakat masih terus tiap waktu rakitang sayat rong ayat omae mesti ana swara Quran sing diwaca amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad ngono ya lur ya insyaallah berkah tak coba jenengan sholawat nyambung amin zikir nyambung amin Quran kudu nyambung tahunan kok lur la ilaha illallah al malikul Muhammadur hadikul wadil amin la ilaha
illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah. Itu zikir pembuka jalan rezeki panjenengan. Nah iso nyambung ini kula yakin niki lambe-lambe swarga. Amin. Zikir nyambung, sholawat nyambung. Allahu Allah, kok jenengan la ilaha illallah ngoten nggih. Allahu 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 Allah Allahu Allah la. Yo tabuh saiki. Allahu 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 Allah Allahu la ilaha illallah ya Allah. Zikir nyambung, kata Rasul ahli swarga nang donya pun ketok. Napa niku cirine? Wajhun malikun wajahe sumeh. Kaping pindune lisanun fasihun, lesane fasih zikire, fasih sholawate, fasih maca Qur'ane. Amin. Mila zikir nyambung niki lambe-lambe swarga. Amin. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Nah ini lambe swarga. Quran nyambung nggih. Terus ke wadduha wal laili idza. Ini lambe swarga ngene iki. Li ila fi Quraisyin lambe swarga. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Lambe swarga tahunan para lur. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul. Masya Allah, Ar-Rahman apal tahunan. Lambe swarga. Asy-syamsu wal qamaru bihusbani wan najmu was-sajaru yas. Lambe swarga. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizana alla tadghaw fil mizani wa qimul wazna bil qisti wa la tukhsirul. Lambe swarga. Masya Allah. Buka sithik
lambi gaduh-gaduh nah kowe. Tahunan komplit alhamdulillah sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kula yakin nang ngeten iki dulur tahunan insyaallah Quran boten bakal gharib masyarakate pembaca Al-Quran. Amin Allahumma. Ojo ngasih aneh Quran dulur, jangan sampai hanya merupakan orang bilang sekarang Quran hanya untuk dua macam perkara. Siji apa? Quran mung sekedar hanya untuk seremonial upacara pelantikan sumpah jabatan. Yang pertama, mergo punya jabatan baru, dia Islam agamanya, disumpah dilantik pakai Quran 30 juz nok dhuwur ndase. Demi Allah aku bersumpah dhuwur ndas Quran 30 juz, tapi nyatane kadang hanya seremonial. Berarti sumpah nganggo Quran rong sasi mlebu pakunjaran. Ana para lur? Kathah. Yang kedua, Quran mung sekedar hanya untuk seremonial nggo mahar perkawinan. Bocah nono ngaji ra tau, mondok ra tau, madrasah ora tau, wong raine ndelok wae nek ning mripat kok. Ora tau ngaji blas. Awake tatonan, sing tengen ditato magicom, sing kiwa ditato kompor gas, ndiase cukurane kaya klopo patiang ngono kae. Kiwa tengen dintai, tengah jono sepete sithik ngono kae. Walah, karo disemir kaya manuk lobet ngono kae lho. Ya Allah. Saat rabi takoki naipe, mari nggo bojomu apa Kang? Jawabane cetha tanpa celat. Seperangkat alat salat Quran 30 juz, ngaji ra tau, mondok blas, madrasah ora kenal, tapi rabine mahare seperangkat alat salat Quran 30. Mila aja kaget nalika mertuane ngerti mergo nganggone seperangkat alat salat kon ngimami sembahyang beduk, kaget mertuane rampung. Mergo apa? Sembahyang beduk kok 7 rakaat. Mertuane gembor-gembor tutu ngisi-ngisini goblok kowe. Beduk 7 rakaat ki piye? Ngisi-ngisini wong. Pangapunten Bapak, biasane nggih sekawan. Kok ana 7 iki dina iki? Nggih nyuwun pangapunten keranten wonten maratuwa nggih kula tambahi bonus 3. Oh, ndas patiang nyotok tenan kok. Allah Karim. Pokoknya kok sholat ngimami adzan gentone ra karo wangi. Klopo patiang niku kelakuane. Adzan tuh wah mboten kulino adzan. Saiki umpama cedak langgar, cedak musala, lha kok mangkat adzan. Engko nek adzanmu mulus, angsuramu tak lunasi kabeh. Mangkat to Lur. Mangkat ning langgar. Jebul setengah jam ki ra muni-muni. Mertuane batin ki mantuku modar nok langgar kok piye iki? Jebule iki apa? Mantune ra weruh saklare speaker. Lah wong adoh kok Lur, terus medun kondo sing wedok dudoi ketemu. Dicekleke klek ngung toane bengung. Tapi mertuane lega, alhamdulillah mantuku ije urip. Wis iso muni ketemu speaker cekel madhep ngulon adzan sak apike. Mergo engko nak iso adzan mulus angsurane dilu nasi masuk to Lur. Langsung ngadeg madhep ngulon pasang kuda-kuda adzan sak apike. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mertuane mantuk cocok dul kemit untuk rawiyah ngono iki. Apik tenan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Apik tenan kawitane. Tekan-tekan jeglek. Hayya 'alas Allahu akbar. Mertuane krungu langsung geblak semaput 7 dina ra tangi-tangi. Lagi ngerti ana adzan kok ana jalur alternatif nih. Allah Karim. Ngene iki dulur, mila aja gumun.
kata Rasul al-mushaf gharib fi manzili kaumin la yaqrauna fihi. Mila muga-muga anane pesantren santri tahunan ki sapa wae santri kabeh Quran ra bakal aneh di tengah-tengah masyarakat tahunan. Amin Allahumma. Joko Pentil naboe lur, aku nek mene Joko Pentil tabuhane tempone sing banter. Engko mun iku banter tempomu sing banter. Joko Pentil ayo tel banter. Engko nek aku tekan telatelo mandeg grek aja ngasih ana sing kececer. Grek telatelo ya. Kopine umbu sik. Gen melek weruh kodene niku. Yo tabuhi ya, sing apik tabuhane rada tempone rada apik cepet. Zaman akhir zaman pungkasan anane Quran mung kare aran, anane Quran mung kare tulisan, anane Quran mung kare tulisan. Zaman saiki zaman akhir mangsa tekaning balak bencana rata sang alam donya, tekaning pati gak sangka-sangka. Mula dulur kula taunan Jepara aja mameng-mameng. Syahadat, sholawat, zikir, maca Quran, sedekah jariyah, salat jamaah sregep pengajian bisa dadi tameng. Tekaning sungsum dulur, tekaning darah supaya bisa dulur. Yo tapuh jejekno arah ya Rabbi ya Rahman anta munzilul Quran irhamna jami'an warzuqna wasi'an ya Allah ya Allah ya Allah khaliqul alam ya Rabbi ya Rahman anta munzilul Quran irhamna jami'an warzuqna wasi'an ya Allah ya Allah ya Allah khaliqul alam. Ono wali kok malah alon banter. Sunan Giri nganti Sunan Gunung Jati, nganti Sunan Gunung Jati ngajari santri ayo sregep ngaji, sregep ngaji ilmu sejati. Ayo ning ilmu dulur kaya widodari, buka suwarga dulur, buka pori Joko Pentil. Ayo telatelo ayo Lopes mambu ayo buka tenong ayo nongko sabrang ayo berangkat ngaji ayo jimat rojo ayo Joko Pentil telatelo. Tempomu sih kurang banter, Ice kurang banter. Lanjut ya, banter kayak lanjut ya. Lanjut. Ayo putri-putri nyaut nak iso. Ya Rabbi ya Rahman anta munzilul Quran irhamna jami'an ya Allah ya Allah ya Allah khaliqul alam ya Rabbi ya Rahman anta munzilul Quran irhamna jami'an warzuqna
wasi'an. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Khaliqul Anam. Ayo dulur kula taunan Jepara padha maguru, padha maguru, padha maguru yo do golek ngilmu, padha maguru yo do golek ilmu. Ojo leren oleh mudo golek ngilmu. Amin Allahumma. Ojo leren, ojo leren, ojo leren. Ojo leren sadurunge awakmu pinter do golek ilmu. Ojo leren oleh do golek ilmu. Ojo leren, ojo leren sadurung ilang bodomu. Ojo leren sadurung ilang bodomu. Rugi dunya dulur ora dadi ngopo, rugi akhirat dulur awas bakal cilaka. Joko pentil ayo tel ayo lo lopes mambu ayo buka tenong ayo nongko sabrang ayo berangkat ngaji ayo jimat rojo ayo joko pentil lo keklek tanganmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Al asyik luar biasa. Sekali lagi luwe cepet melih niki sing terakhir terus donga nggih. Ya Rabbi ya Rahman anta munzilul Quran irhamna jami'an warzuqna wasi'an. Ya Allah ya Rabbi ya Rahman munzilul Quran irhamna jami'an warzuqna wasi'an. Ya Allah ya Allah ya Allah Khaliqul Anam. Ono wali songo waline Allah, wali songo waline Allah. Ajar sepodo-podo wali songo waline Allah. Sunan Ampel dulur, Sunan Kalijogo bebarengan mlebu suwarga. Joko pentil ayo tel ayo lopes mambu ayo buka tenong ayo nongko sabrang ayo berangkat ngaji ayo jimat rojo ayo Joko pentil telo wis kecacalan lisan. Tapi muga-muga berkah laris amin Allahumma. Muga-muga ingkang kita aturaken wonten berkahipun al-maghfurlah Rama Yai Masyudi insyaallah ndongaaken kita panjenengan sami. Muga-muga wong alim ora do gorib, masjid ora gorib, Quran ora gorib di tengah-tengah masyarakat tahunan barokahipun al-maghfurlah amin Allahumma. Insyaallah muga-muga ingkang sami rawuh ngalap berkahipun al-maghfurlah, muga-muga kaya panjang umur, sehat waras, berkah usahane, ngrembaka usahane, berkah nyambut damele, berkah keluargane amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih, tumbas armarem nggo tamba ngelih, menawi kurang marem ya kapan-kapan diundang bojo papat meteng sedanten. Menawi lepat kula nyuwun
pangapunten ngoten nggih ala niyatina sholihah wa ala niyatinal qabul bi mu'jizatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalina wal akhirin salim wa radhiyallahu ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Allahumma yassir lana ya Allah umurana umur ad-dini wad dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna wa ahlana auladana dhurriyyatana talamidana jama'atana ya Allah min ahli khair wa ahli Qur'an wa la taj'alna wa ya min ahli syarri wa dhalal ma'asi wal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa tinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma inna na'udzubika minasyirik wan nifaq wasyiqaq wasilak wasil mangdur wal mughlifa fil mali wal ahli wal aulad ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu kama mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma inna nas'aluka ya Allah antar zukona ya Allah masyarakat tahunan ya Allah rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah ya Allah min ghairi ta'abin wala nasabin wala dhairin wala masyaqqatin ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bihaqqil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Makaten nyuwun pangapunten sugeng dalu sugeng istirahah ing usana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.